sing teko Pak Kyai jalan aku. Sing sowan lho Pak jalan. Aku nyai, aku kiai aku njaluk sajen Pak jalan. Yo, yen kula sajen jupuken. Ya aku meling nek anak cici ya tok nek rupane mong-mong ngono. Bacak ana aku ngerteni karo sing ngomong. Syukur gelem masani ya Pak jalan. Iya iya. Wis aku nuwun pamit. Aku Kyai Satu kataku njaluk tarik oleng kanggo bebekan yo kena mbok jaluk ning aku ndak Bathara Singkirna karben lunga saka ing pedukuhan ngiri Karangawen kene aja nganti ganggu gawe marang kejugengane Bapak Sustojo.